Ini jenenge Son Mini yo yo. Son Mini ini. Ah, sae. Lah gone dhewe kok ya. Iki taune wis ra ukur-ukur. Nganti dalane wis ramot. Aku ngingeti Mbak Yu loro iki ngingeti kowe kok kolak bae iki batine ngopo mrene. Mbak iki ra sopan. Lah iya toh. Iki nek gurune awake dhewe kaya ngene lho yo mesake. Mantap. Lah iya. Penyanyi siji meteng, siji nyusoni. Nek nyusoni pengen ngetake lho. Wartang tekke. Ayo, dewe nyanyi telok juri jol. Dik, siang iki temanten kakung iki lho, Mas Bayan. Aku nek obahe kaya wong ayang. Pelayanan 24 jam. Bayang-bayang umum. Bayang suruh Pak Desti Widodo kuwi bayang Sambiljo. Wah, kulit ini perangkat Sambiljo nggih. Datang wonten ing mboten tidak mriki. Yuk, yuk. Adik-adik TPA, selagi bisa bayang ya. Bayang bae. Kok gajinya bengkok? Oh, ngono to. Matane bayang. Iki ya bayang. Protokol ya bayang. Bayang dong sama. Dan iki